cilik piye? Ya cocok karo Mas Iyon. Banjur iki uga ana atur pangandikan. Oh, sapa? Iki saka sedulurmu. Sedulur Sinarawadi, Mas Suprih Tiana Wanasaba kali cecep. Kepareng manteng lumantar live streaming. Ya. Lan ngaturaken salam karahayon kagem warga masyarakat wonten ing Tanon Ngrawan. Ya. Salam saking para kadang sedulur-sedulur ing Kali Cecep Wanasaba. Nggih, matur. Iki uga panjenengane Pak Lurah ya agek rawuh. Ya sugeng dalu Pak Jumbuh, dingapunten mau mboten manggi kula nembe dugi, mugi-mugi sukses Pak Jumbuh. Kula Mbah Lungguh. Nggih, menika Pak Lurah. Ora ngira mbiyen ming sopir Elsapek kok dadi lurah. Iya, Ngadil para marta. iya ngono. Lan menika ugi wonten atur pangandikan saking panjenenganipun Bapak Sunarto. Pak Enanda wonten Paleman Gemolong Sragen. Oh iya, Iki klebu tanggane Mbak Eka ingkang kepareng manteng live streaming. ya Mas Suryono Baru Klinting. Nderek wungon lumantar live streaming kanthi atur nderek mangayu bagya katur kulawarga ageng Bapa Parno, mugi kulawarga ageng Bapa Parno tansah pinaringan bagya mulya. Nyuwun sekar apa iki? nyuwun sekar apa? Putra Nuswantara. Oh iya, mengko dicaoske. Lan uga iki ana atur pangandikan saka menyene Bu Kadus ing Ngerawan. Katur pinarak Bapak Jumbuh nggih. Nderek izin nyimak salam lumantar kagem kulawarga Bapak Parno, mugi-mugi acarane dipun paringi lancar sedayanipun. Amin amin. Yo sing padha kepareng ngersake lagon-lagon. Oh iya ngono. Heeh. Titi Wanci, Mbak Eka. Mbak Eka. Mbak Eka uget-uget. Oh iya, diaturi jumeneng. Mangga disambut Mbak Eka uget-uget. Dados.
Wilujeng dalu Mbak Eka. Inggih, wilujeng dalu Biung Mbak Yulimbo Pak Jumbo. Wah, jan alhamdulillah pinaringan sehat kepanggih malih. Pangestunipun. Mula kula wis omong kaya mbiyen to. Pripun? Panjenengan iki wong suwe-suwe berkolaborasi dengan saya iki ada kecocokan. Ngaten. Mbok panjenengan iki golek dalem sing kira-kira cepak-cepak kene, ngono lho. Alah ya mbok ya piye nek pamane wis kira-kira cocok ya kono sing luwih sepuh iki kudune ya usahane piye ngono. Oh, aku sing goleki omahe. Lah iya digoleki omah. Aku gawe omah loro wae saya kaya kudu sengit karo aku, gawe telu. Ben saya do bikin karo aku. Meng kula wis rasah angel-angel. Piye? Omahe kanca-kanca biasane iki lak ya lencir-lencir durung-durung ngene iki omahe lak dak larang. Nggih, Aku gek nang omah doro ae nek angel-angel ya. Ya aja kaya Jumbo ngono. karo wonge ngono ae lho. Ora ngono, dume mau Lah, aku ngandake muni dedeke ora ndah mira kok njur omah doro. Lah sapa sing ora lara ati dadak ngomongke dedeg barang. Lho, nyatane Kok ngono iso? kok. Ning ra tak sangga uga. Senajan Pripun? dedeke ora ndah mira ana bebasan bumbung isi madu. Ngaten. Ya. Walah, maksudnya Dedek kok boleh, hendek. di balik kekurangan pasti ada Ada kekurangan kelebihan. yang lain. Oh, kelebihan. Heeh. Tak kira kekurangan yang lain. Masa kok kurangin ning awakku tok. Iya. Wong Mbak- kok mlebu Mbak Eka. dalemipun dalem. Menika sowan wonten Tanon Desa Ngrawan. Lah menika Tanon Ngerawan kecamatanipun Getasan. Getasan, Nggih, nggih. leres. Wah, menika Magelang terkenal kota dingin. Niki termasuk Kabupaten Semarang, nggih. Niki tesih Semarang. Semarang, nggih. Ademe kaya ngene. Nggih. Oh, beda kali nggonku mriku panas eneke. Teko mriki kula seneng celes adem. Nggih. Lah nggih napa Karena melih? hawane cocok. Lah nggih. Munggah malih mriku niku malah saya adem meneh. Adem gen wisata. Wisata Kopeng. Kopeng. Nggih, nggih, Niku nggih, saya nggih. adem. Seneng kula Nggih. nggih. Mulane teng Sragen kene hawane panas. Nggih. Teko mriki adem. Ora beda ning ademe swasana. Nggih. Gandeng keluarga ageng Pak Parno sekalian ibu, sekalian putra lan Nggih. tangga tepalih sami mlempak. Katon angeting swasana. Nah, lak ngono kuwi. Lah jan- piye kurang penak piye to Piyayi kok supele kaya ngono. Mas Iyon Mbak Tina iki le mbagekke ora Sampun kepanggih Lho rasane. sampun piyayine ayu, lemu ginu-ginu. iya. Lah ya panjenenganipun kimplah-kimplah kaya duduh gule. Iya. ngece. Lho pripun seger. Lho Lah. piyayi iki demenake iki ngetokke nek Masa sing kok- piyayine kakung leh ngopeni tenanan. Ya demenake aja padake duduh gule to. Lho, saka daran ki nek dipriksani ketok nyegerne ngoten. Heeh, Piyayine iya. Mbak Tina ki supel humble. Nggih. Ning sing rada lara ning atiku sithik. Piye? Kula wau foto kalih anu nggih sareng Mbak Tina Mas Nggih, ya. nggih, nggih. Kalih Pak Parno Ibu. Nggih. Kula jejer Ibu ngaten. Ibu lak piyayine lencir. Nggih. Anu to, kula ya sak pundakku ya. Ane ibu ki arep ngomong pawakane kaya tremos ngono gak wani. Ya to. Kaya oh alah kaya banget-banget Nggih. dadak arep muni sak pundak barang. Ning kanyatan Nggih. piyayi mriki niku nganu kok, Mbak. Pripun? Piyayi mriki niku piyayine apik-apik kabeh nek kocap muni tepung ngeten iki, Nggih. sesuk ana pagelaran meneh mesti ngaturi Mbak Eka. Niku biasane sing pun sok ngoten niku. Matur nuwun diaturi mriki kula ditimbali anu nggih kapune nderek panjenengan nyinden ngaten nggih. Ngencing mboten. Lho piye? Ngecing mboten. Sik, Mbak dikon- Tina niku lak bakul sayur. Oh nggih, ibu nggih bakul sayur. Nggih. Nggih. Ngecing jenengan disuwun supaya ngewangi Mbak Tina ngepaki kubis. Oh nggih, arep ngomong pawakanku kaya kobes ngono lho yenan. Ora, aku kira ngolo-olo. Mau Mbak sama yang Tina. ngino Mbak Tina muni pokoke duduh gule kok sama ki ora. Piyayine demenake menika lho. Mbak Tina menika Nggih. Mbak Tina Masion juragan teknik besi. Iya. Perbesian. Pokoke babakan wesi apa wae diolah. Oh nggih to? Nggih. Oh, niku babakan wesi digawe dadi baut. Nggih. Mengke dadi lonjoran sing bahan-bahan bangunan. Nggih, Ngoten. pancen, Pokoke nggih. perbesian apa mawon dipun olah wonten perusahaanipun Mbak Tina menika. Wah, luar biasa. Nggih. Ya semoga-moga Nggih. usahane Mbak Tina Masion Amin, diparing nggih. ono lancar, Nggih. diparing ono sukses. Niku wau serasan-rasan ro kula. Pripun? Wah niki nganu niki mugi-mugi usahanipun dipun paring ana kelancaran, dipun paring kesuksesan, nginjing nek kagungan kersa ajeng wayangan malih, ngaturi Mbak Eka karo Pak Jumbuh malih. Ngaten. Nggih, ning mboten beto yoga ngoten. Lho, mbot seto. Aku lagi tumon iki lho wayangan karo sinden mosok yo arek karaoke. Nggawa tip. Lah iya
ya masa ya walah wayahe gones-gones tipe mati. Enek lho pas nyinden niku kan karaokean rencang-rencang urung teko disisik lagu. Ha nggih. Wayahe lagu. Nggih, nggih. Lah kok metu iklan Shopee COD ora wis sumpek ta atiku. Ning ora ngono lho Mbak Eka. Nggih. Niki canggen kula niku anak kula. Nggih. Niku pecinta wayang bocah cilik seneng karo wayang wis putrane Pak Lurah nggen kula. Pak Niku Lurah, bocahe tumut nggih. mriki. Anakku si bagus niku. Niku nek teng omah latihan wayange yo gameli dhewe karo nyetel YouTube ceklek. Ngaten. Niku Maju ning jaman. nggih maju ning jaman. Penggunaan media sosial dengan cara yang tepat. Betul Nah, sekali. menika matur Baik. nuwun, mugi-mugi panjenenganipun Pak Parno sekalian keluarga, Mas Ion, Mbak Tina pinaringan sehat selalu. Tansah pinaringan kathah rejeki ingkang berkah, panjang yuswanipun. Amin ya rabbal alamin. Amin nggih. Mbak Eka ngaturaken pisungsung lagon Mbak Eka. Pau sampun dipun peseni ugi, Nggih. sampun WA mateng panjenengan Nggih, duga nggih. Lestari. Lestari penyewaan lan Mbak Putrana Suwantara Nggih. ugi lagon Tombo Kangen. Tombo Kangen. Nggih, lan menika ugi wonten panyuwunan kala wau sing ngersake apa Terus? kinanti sandung barang mau ya ana. Monggo Kinanti sing sandung. ajalke napa? Mirogan Oh, kanggo nggih. panjenengan. Napa ingkang klasik riyen mengke Klasik rumiyin? nembe rekreasi. Ah, nggih. Ah, nggih. Kreasi kok rekreasi. Kreasi. Lah nggih. Kreasi niku tegese pun rada gayeng ngeten nggih. Nggih. Rekreasi iki. Siji meneh nek ki reaksi. Napa niku? Ki reaksi, kere ning bereaksi ngoten lho. Oh nggih nek beda nek jenengan nek mamane nika.